engko dibradati nyai yo. Engko dipilih nek wis nggone adem ora masalah. Wis iki lur, bumbu semanggine iki ana kacang iki yo, ambek telo muntul. Mari ngono bumbune iki gampang, mayar mek sithik bumbune. Ana lombok rawit, lombok abang, bawang putih karo kencur wis ngene iki ae. Sithik-sithik wae. Wis lur, telone wis lembut, saiki dilebokno nang gone baskome ngene lho. Wis kok ngene iki kerupuke lur disandingke kaya ngene iki. Monggo ya lur. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Wis jan nyualut pol pokoke. Enak Mangan iku kudu ngene iki, ora le sendokan.